Oh, iki lho sing gawe tempe gembos rupane koyo tempe. Rupane koyo tempe. Iki sesuai karo rupane. Ayo guys, Tempe gembos yo rupa sing goreng yo koyo tempe gembos. Loh. Jajal ngene mlerok deh, mlerok. Iya Goreng apa, Mbak? niki lho Mas, tahu. Halah. Sen tempe gembos. Halah rejer. Ya. Niki lho monggo Mas. Niki tempe jaman nggih riyen. Monggo padha ditumbasin. Jajal ndelok rupane ayu apa ora. Tempe gembos karo apa, Mbak? Kalau tahu asin Mas. Karo tahu asin. Nggih. Jajal tak sorotane rupane karo suarane padha apa ora? Mboten sami Mas. Sing penting rasane. Enteng mak nyus. Ora gadeg. Aja didelok njabane Mas. Enteng jerone Mas. Oke.